Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyonge sing jenenge Riman Cimot iki, geng. Iki wis suwi banget kirang udan iki. Iki acarane dina iki pas hari kita, Hari Buruh Nasional, Hari Buruh Internasional. Jadi sekarang kita mancing, geng. Kita mancing di area perkebunan sawit. Nah, tengok di lingkungan semua perkebunan sawit, gitu, geng. Iki ning Kalimantan iki nggon ini sawitan ini, geng. Nah, jadi iki awake dhewe nek nggih lawuh wis gak kerepotan. Masalahnya apa? Turut parit-parit ngene iki ning nggon slok-slok sing rada amba ngene iki semua jenis ikan enek. Nah, beda karo ning Jawa. Ning Jawa ki ora petek angel banget golek jenenge iwak wader iki lawuh ngono angel pol. Nek jenenge kene iwak kutuk akeh banget. Iki mok modalne karo pancing tegek. Pancing tegek, mari ngono terus karo ember. Biasa umpan andalan kita cacing. Kita tes saiki jajal ning kene iki ya. Kita coba ning kene iki saiki jajal ning kene. Langsung ae kita olor. Kita tes. Wes langsung rasa kesuwen, langsung ya. Biasa umpane cacing ini, geng. Langsung cemplung niblung. Tes ya. Iwake nyelet puran gini. Kalimantan iki semua ikan jenis ikan enek, geng. Dadi ning iwak parit-parit niki, terutama iwak gabus akeh banget. Ora enek sing dumuk, geng, ora enek sing dumuk, ora enek sing dumuk. Delok liya nggone. Kita cari tempat yang lain ya, geng ya. Jadi mau golek iki ora sado-ado. Jadi mau mubeng sekitaran harian pekerjaan. Jadi ini hari libur pengen golek lawuh apa ae tetep eneng. Jadi ya tergantung awake dhewe. Nek sing mangan ula ya golek bengi udan golek ula. Ula ripong kuwi. Lah nek hari kebiasaan ngene iki nek era kerja wis di waktu senggang-senggang iki hiburane mancing, mancing. Mancing kuwi. Dadi mau golek-golek ning iwak ning parit-parit ini kira. Lho, parit-parit cilik ini iki wis iwake wis akeh mbiyen. Biyen jamane ning Jawa iki jaman cilik aku. Nek sing eling biyen jaman cilikan-cilikan biyen ning Jawa akeh banget jenenge iwak itu kebonan akeh. Saiki kan wis eneng. Saiki nek ning parit-parit kini Kalimantan iki akeh banget. Awake dhewe ning kene pekerja ya gitu. Kerja. Delok cempung niki, geng. Tempat baru. Kita tes tempat berikutnya, geng. Langsung cemplung nih. Kayak cemplung nih langsung go. Langsung untuk ya. Water apa kayak dulu ya. Ben turun dilek ya. Turun dilek, geng. Iwak ini Kalimantan ini. Jadi awake suka-suka nek hobi mancing. Gatel tangan sedina ora mancing, geng. Jadi kadang aku mulai slow-slow kerja, ora megah ini. Iki walesan ngono ae hiburane. Golek hiburan juga walesan mancing. Belum dilek lagi. Wis entek ya rene. Oh kena jeng, geng. Sah kena, geng. Wih. Loh, iya toh? Langsung gilikan, geng, loh. Water pari gilikan. Langsung water pari gilikan, geng, loh. Oke. Mantep pokoknya. Tes nih. Biasa cacing. Ono ae rasa ado-ado. Ini, geng ya. Hiburane ning Kalimantan ini. Ning Kalimantan iki awake dhewe nek duwe kesibukan, ora jenuh. Ya nek ora kerja ya ngene iki lah. Mancing. Ya namanya cari hiburan. Lek lawuh. Dadi sing wong ning Jawa kadang sing wong pengen bingung kerja nek seusiane kaya usia kaya aku kuwi, geng ya. Wis di atas 40 ini iki. Golek gaya ning Jawa kan angel. Dadi nek ning Kalimantan iki, geng, nek Kalimantan iki banyak lahan pekerjaan, terutama di areal persawitan.
Ya nek sampean ora iso manen, sing ora iso manen, dadine ya iso ning perawatan. Iso dadi BM kaya aku ki muat buah ngono kuwi. Ya lumayan lah gajine UMR ning kene ya ora kok gedhe. 3,5. Tapi kan nek dicampur premi, dicampur awakmu rajin iso ngolehne lah 4.000. Dadine ya timbangane ning Jawa nek diusahane awake dhewe iki kadang angel golek kerja. Lah wis digawa neh kan iwake akeh, Geng. Wis digawa munyer-munyer ki iwak cilik gedhe ben tilep. Jadi nek mancing golek hiburan ya siji, ilang stres loro nih. Golek lawuh baris iki. Golek lawuh. Iki lawuh nek pengen sak manganan ngene wis nek wong rajin sing arep najur bengkok-bengkokan kuwi. Nah, kuwi pun akeh ikan jenis ikan pun enek ning kene. Sembarang iwak ku enek jenise. Jadi tergantung awakmu rajin ora ning Kalimantan. Kadang nek sing kehidupan ning Jawa kan angel. Angel golek iwak ya angel banget, Geng. Ya isine ya nggo duit lah golek iwak. Dadi ngene iki ya karo curhat ya, Geng ya. Disambi karo mancing, disambi karo curhat. Ya apa curhat aku ya hidup aku lah. Ning omah wis kakean utang. Adine wis mbiyen pelarian asline. Aku karo Kanjeng Mami iki ya ning Kalimantan wis pelarian, utang ya akeh. Dan ini saiki ya wis alhamdulillah saiki wis iso mbayar ngangsur sithik-sithik lah. Dene wong ini ya pengen berusaha lebih baik kae ekonomine. Wong jenenge wong merantau iki. Ati sepurane kabeh nek kowe iku bedoko njaluk konten ngene ngono ora iso kadeni. Kadang ya sibuk kerja, Geng. Tarik, Geng. Alah, uculne, Geng. Asem meneh. Gak iso asa dontal apa ki, Mang? Lebok ini, Geng, tenang ya. Yo ani Pak opo ki? Adine yo curhat ngene iki lho, Geng. Tenteni sik. Karo mancing karo golek hiburan tenteni, Geng. Wis kok ngidik nih, Geng. Kenek sini. Wah, jone nah. Kenek kowe. Aduh. Cuk, Geng. Orang kenek, Geng. Cemplungane, Geng. Wis kendelep selep kok. Cemplung ini biasanya wis bar mangan kuwi kadang ya sik langsung dilep meneh. Wis cemplung ini langsung kenduk-kenduk nih. Wis go tapi rong diulek ya. Kamu nyeri. Loh, kok disendat ngono kuwi? Wader nih. Anu. Jenisnya kaya putihan milem. Kamu munyer-munyer kok. Rongnya ana tapi. Oh, wis, Geng. Wis kena ndelep, Geng. Wis munyer-munyer. Alah, entek pakane, Geng, kesuwen lek ora kena entek. Wayahe sentek. Oh, kena, Geng. Loh. Waderne to? Wader pari, Geng. Melem. Putihan. Mbuh kok untung warnane. Cemplungkan lagi. Langsung digawa kentuk-kentuk nih lagi. Loh. Irung dimut ya kan. Sik digo munyer-munyer dirasa nih. Mantep ayo nanti gas ya nang selem ele. Sik dijendati ngono kuwi tok. Nang mak selem lep ngono lho suwen. Slem. Tak pakane Geng carane. Alah. Kendak-kenduk tok. Anu slep. Iwak waderan kuwi lah. Tapi hobi lho, Geng. Seneng ya wader malah enak kaya embo. Nek digoreng gauri. Lah entek tenan to pakane. Langsung gondelep selep lah. Kenduk.
tapi rong dilek kok pakane gedhi geng atau neloler rek ngomong emang leh menang malahan selem langsung digembung ya melayu jane lulu tuh lepol kae tapi ngono iki rong kena nek iwak cilik sep gedhi geng asli gedhi geng berembus geng dasne gedhi emang duduk water soalnya geng jangan kaya iwak anu puyuh anu kaya puyuh apa ora kenyandol tetesne kawane geng cep alah iwak apa ki lemak selep geng benakne dilek jane langsung nih geng langsung alah wih wateran geng ayo nggowo nih kaya apa oke geng kita pindah lain tempat lagi ya gimana kono wis angel yang kono mau mulai rada angel kita pindah cari tempat lain lagi kita cari tempat lain lagi kita tes di sini geng ini ndak usah jalan jauh-jauh area persawahan kabeh lho kita tes banyune milih geng gini geng kita tes nih gini geng kita tes di sini sekarang oke langsung aja kita cemplungkan geng plung pindah tempatnya geng pindah tempat untuk berarti pangan selem pintilek sih pintilek geng pilih pokoknya ikan telip laku ngono nek kenduk tok pang ucuke wateran ini Pak Cil ini nyerah ini gua nang dalep sap sentek ya wis kali tuh nyero tok belai itu kok malan wo koclok suwen tak kayak makane jan kan ndak kentuk water pari geding aku water iki ngapalan mau selap
Sendiri tak. Loh. Pakane kedawan ora jane. Ya, bentuk-bentuk alon-alon biasanya gede malah. Tak, aduh. Gemlo aku rono malah. So untuk iwak cilik. Tekan dinding nggawa. Beding. Langsung nyemplung ini langsung dun. Ini penasaran aku iwak. Ini biasanya anu iki. Nila geng. Anakan maksudnya. Anakan nila. Bawa ini kendak bentuk ayu ngalor itu. Oke. Iwak apa? Selebung ngono. Kena urung. Urung jane. Ya apa nih water pari kok. Lah tenan to. Anak nila. Wis. Wis ra apa-apa lah rezekine ra yo cilik. Ditlateni ya, geng. Ya. Ya wes ngono iki pemirsa sekalian, ini mohon cukup sekian dulu, nanti kita cari kita tempat lain geng yo. Kita lanjut lain waktu atau lain kesempatan. Bye bye.